janji mulih ning aku sawise rampungke urusanmu. Wah, selamat Bu. Selamat Bu, selamat. Pasiennya kayak saya Bu. Enggak. Yuk, Oh, alah lele. Madam, bulu rakyat gila. Ojo. leh madam-madane. Wong ndas kaya neker kok. Mbok melawan. Apa enek ndas kaya neker ora. Monggo Bu, aja dibanding-bandingke nggih Bu. Aja dibanding-bandingke Bu. Goyang Napa sareng-sareng lintune? para warga. Satu. Oh, mboten napa-napa. Joget napa Joget kali Bu. ibu-ibu Warga-warga liyane. saya mengke saged joget. Jogetnya Wah. nanti sekarang. Oke. Joget aja enggak apa-apa sih. Oke, siap. Karena Joget. tak nyoba layak kangen Dibanding nih. cuman diajarin ya Mbak ya. Nggih. Tenggen kula Bu seminggu mesti dadi. Dadi Di apa? apa? Dadi omongane tangga-tangga. Ayo napa niki aja dibanding-bandingke nggih. Siap, nggih. Nggih. Ibu-ibu joget Nggih, boleh mboten karena ini napa-napa, suka Bu. bersukaria, gaya Bersukaria. regeng, seneng-seneng Yo pokoknya. monggo. Mbak Ya. Mary ajarin joget, Mbak. Siap. Oke. Nyapa ngerayu iki ya?
Bu Lurah sekarang yang nyanyi sendiri. Khusus Layang kangen Oh, Bu jih. nggih. layang kangen. Lagunya Layang Kangen. Nggih. Nggih. Oke. Enggak apa-apa enggak hafal, Bu. Yang penting nyanyi. Yang penting pede dulu. Nggih. Harmoni nyawar gak pantes. Kapan cok. Cek Mas, kempelno ngene Bu Lurah kempelno lah mike Bu Lurah niku jenengan Mik. pentele kuwi sama nunggahno. Pentele sapa? Unyerane putra. Ya ireng-ireng sama nunjukno. Mike unjukno. Bayo. Mike kuwi lho mixer e. Aku melok keri. Sabar Mas, sabar. Sabar ya, aja Mas. Sampean suka. Abot-abot Sampean golek duit. Nggih. Aja mbok rungokne WKKN. Dulu kesini pertama kecil lho, cuweking. Lho, Mas. Ayo. Kenapa tak Jan benakno Mas? perawan ting-ting lah kok saiki. Alhamdulillah. Lah kula diopeni niki, Bu. Oh, Niki nggih enak inggris. rusak Mbak. Rusak. Rusak. Tak katul terus bedino. Kok kira sapi apa? Layang kangen, layang kangen. Nggih.
Hebat Hebat, luar hebat biasa, bisa, Bu men. Lurah. Suwantene jenengan sae, Bu. Jos. Alah, Pak Dalang muni ngono mergo ditanggap. Tapi estu lho. Apik tenan no. Pripun. Mikir. Padene suwantene jenengan sae, Bu. Tapi aja lali sawerane. Boten. Boten ten. Mriki niku mboten nate nyuwun napa-napa. Lah ku ya apa Terus nek apa kerdos? kuwi? Kok malah terang-terangan. Iya, Pak, Pak. Sumbangan kota amal, Bu. Malah anak yatim piatu niki, Bu. Suami pekayo ngene iki golekno sing wedok. Suami pekok. Mau sinten Bu sing badhe joget-joget teng mriki sinten? Napa Sinten? saking perangkat napa Perangkat, ibu-ibu napa monggo. ibu-ibu? Bebas Silakan. niki acarane Monggo Mbak Indra. masyarakat ngaji Mbak Indra. piro. Mbak Oke, Indra, masyarakat. Mbak Indra. Sedaya mawon, ya? sedaya mawon. Ayo, Mbak monggo niki acara Monggo, jarang Mbak lho, Nggih. Silakan. Mbak Indra. 1 tahun Nggak sekali. apa-apa, 1 kali. Ayo. 1 tahun sekali. Monggo ayo naik nggih. Sinten Mbak Indra Mumpung, kali sinten, Bu? mumpung. Nek munggah ndak munggah engko bar getun. Lah, munggah ayo munggah ayo. Mergo Andik ki wis gak enek ya. Ndak ada. Ono, Bu. Kok ora ono? Maksudnya gene. Maksud saya setelah ini kan jenengan pulang. Oh, nggih, nggih. Soalnya kita nggak ada kamar. Nggih. Mbak Indra, monggo Mbak Indra. Monggo. Iki. Monggo. Mbak Yayu. Yuk. Monggo. Mbak sinten malih, Bu? Yo diseponi. Monggo ayo. Hebat ngadi piro? Sa. Lah niku ibuke sing damel Lho, napa? iyo. Jilbab biru niku mboten, Bu. Biru. Ibuke. Mbak, monggo Mbak. Mriki lho. Monggo, Monggo Mbak. datang mriki, Monggo. Mbak. Anten cok Nggih, bakal nggih, teng mriki. monggo. Lah wae piye to Mas ditutno kok ngisore dhuwur ning ngisore dhuwur. Mandak gak Iki lho, loro. nyekeli Mbak iki lho. Tak cekelane. Ya wis. Mriki, Mbak. Cok bakale ning kene iki lho, Mbak. Ayo iso buka dhewe. Hati-hati, Mbak. Potrek. Ya, foto-foto. Ayo joget bareng iki. Napa niki, Bu? Kekompakane. Lagune napa? Ketua Oh, PKK. Ketua PKK. Oh, Ketua PKK. Ketua Ketua PKK. PKK. Ketua PKK. Bu Puji ya? Bu Puji Bu mana Puji. ya? Monggo Bu Monggo Bu Puji. Puji. Ketua PKK. Monggo ayo 1 tahun Sesekali sekali. nggak apa-apa. Ya, ibu-ibu senang. Setahun bisa. sekali kita tampil di depan warga, enggak apa-apa. 1 tahun sekali. Monggo Bu Puji. Ibu Bu PKK, Puji. sepatus beten PKK. Oh, boleh. Ibu PKK. Monggo. Bu Puji, Bu Monggo, Puji. monggo. Bu, monggo. Monggo. Monggo, Setahun Bu, pisan. jenengan langkahi niki mboten apa-napa. Wah, Ben tukul. Bu Setahun pisan. Bu Puji gelang sak lemari digawe kabeh. Angger nyalame wong. Monggo lho Bu, monggo. Ditanjakke Kak. Tolong ngono, Mas. Lah, Monggo, niki Bu. Ibu PKK Bu, ketua PKK Bu niki nggih. Nggih. Wonten malih, Bu? Sinten monggo. Pun aman niki tok. Oh, Lali janjine. Oh, nggih. Oke. Biasa lali janji, Mas. Oh, Dia nggih. makanya suka lali janji. Bu. Tapi saya enggak. Kayak diciwel. Itu diciwel. Ora apa-apa neh lali janjine neh ya. Neh no. Lali janjine saiki lho ya. Heeh. Kemudian wakene ditepati. Heeh. Pak Budi nyuwun sewu, Mbak Jamini kudu lali janji nanti tak elekne gampang. Oh iya. Pak Budi. Ini Budi. Piye lho? Ini Ibu Budi. Pun niki pun siap semua. Instrukturnya siapa ini? Instrukturnya. Instrukturnya Bu Lurah. Bu Lurah. Oh, nyanyi bareng, joget bareng monggo. Senam juga boleh, Bu. Oke, siap, Musik siap, kah? siap. Wah, melan piye? Musik. Musik campur gamelan. Waduh, muar keleren kok. Yuk, monggo lali janjine. Ya.
ambekan sih. Wah. Lanjut. Ya. Belum. Oh, belum. Pertama-tama sugeng dalu Wah, warga iki. Ngadi Piro. Ngadi piro nggih. Semangat nggih. Semangat. Siap? Siap. Dosa bangsa tunggal cipta tunggal setia bangsa Leren sik ya, Nduk. Yo, kanggo ngendhoni swasana kang kenceng ngregengake kahanan ben gayeng. Heeh. Nggo Mukadimah ana ing limbukan. Heeh. Aku nyuwun Mbak Enggar karo Mbak Pesek jumeneng bareng. Heeh. Tembange gedrukne lali janjine. Wis ya. Karepen nggo Mukadimah ning season limbukan iki. Ngono, Mak. Mbak Enggar karo Mbak Sri Wahyuni utawa Sri Pesek. Iya. Yuk, monggo berdua berdiri lagune lali janjine gedrukne Asta Brata. Suka. Yuk. La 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 la
Arek. Cancane kowe ya ini dadaku ini dadaku ini dadaku ini dadaku atiku sujana kowe kencang karo wanita liya jebul kae sing tak anti-anti mus wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen wong tansah dadi impen yen bingung kaget lari esame
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk. Anakku sing ndak tresnani, anakku sing ndak dama-dama limbuk. Piye yo nimbali marang aku nganggo leren sawetara ya nduk. Ngono ya, Mak. Ingkang baku rumangsane si Biyung ora ana tembung kang luwih becik, tembung kang luwih luhur. Ing bengi iki kejaba mung ngunjukake puja puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Ngono ya, Mak. Yo. Sababe wis paring pirang-pirang kenikmatan wujude kesehatan lahir kang sarta batin kang diparingake marang umate sumrambah umate marang jagat raya muka tanpa nikmating pangeran nduk awake dhewe bengi iki bisa kumpul lek-lekan tirakatan bengi iki ana ing papan kene ngono ya Mak iya saiki sabanjure aku arep takon karo Biyung. Takon babakan apa, Ngger? Iki bengi iki nek ketok leh gayeng, ketok leh regeng. Jan-jane bengi iki kajate apa, acarane apa. Bengi iki ora ana liya, kajate ya kuwi bersih desa, bersih desa. Bersih desa kang mapan ana ing Ngadipira. Ngadipira wilangan Nganjuk. Oh ngono ya, Mak. Acarane bersih desa. Wis suwe nek ngrencanake acara iki. Oh wis jauh-jauh hari, Nduk. Wis bulan-bulan kemarin. Oh ngono ya, Mak. Iya. Luar biasa. Iki sing rawuh sapa wae sing diundang. Ya kuwi sing diundang lawan Bu Lurah wis tak anggap kaya ibuku dhewe wis ora kaya wong liya. Oh ngono. Ya kuwi bapak kami tuwa, bapak-bapak kami tuwa sarta perangkat-perangkat desa. Oh ngono. Sarta Bapak Polsek Koramil. Oh ngono. Lan sedaya panitia ingkang mboten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal rawuh ing papan kene ana ing Ngadipira. Iya. Mula awake dhewe wajibe ngunjukake panuwun terima kasih yang sangat banyak. Ngaturake panuwun gunging panuwun dumateng ibu kula wis tak anggap kaya ibuku dhewe ya Ibu Lurah. Oh iya, Bu Lurah Ngadipira sing wis percaya kelawan awake dhewe sak kanca Astabrata Group saka Nganjuk Jalan Mas Trip kono. Iya, ya nimbali awake dhewe. Luar biasa. Wis kon gelar kelir gantung gong, kon paring lelipur marang para warga masyarakat sagunging para bebrayan agung kang mapan ana ing Ngadipira kene. Oh ngono. Iya. Luar biasa. Pancen taun iki pancen Ibu Lurah Ngadipira. Saka keparenge beliaunya, ya awake dhewe sing kon paring lelipur. Dalang Akbar. Dalang Akbar iki aja kleru lho. Nganjuk ya nek loro Akbare. Wis ya. Aja kleru. Aku nek wong keliru tanggapan nek ya kujur. Iya. Akbar Dalang Akbar nganjuke nek loro-loro. Aku Akbar Syahalam saka Mas Trip Nganjuk kutha kono sing sitoke Akbar